Matur sampun katur. Matur nuwun Nduk Cahyi sama terus lenggah nggih agung panuwun. Oh ngaten nggih monggo. Ya sepisan malih matur agung panuwun ingkang tanpa pepindhan malih kunjuk DKS Audio ugi Elsa Audio Sound System ingkang dalu menika kabareng hanyang kuyung halumantar campur sari kidung asma sejati. Mugi-mugi pikantuk kanugrahanipun Gusti satemah panjenengan kekalih inggih menika DKS ugi Elsa Audio tansah ngrembaka anggenipun andheraken inggih menika bab wontenipun kasanehan nggih. Para pamundian ugi para lenggah tamu undangan kang sadugi nurmatan ki mau ana SMS WA imbang ana katresnanku menika malih dikunjuk saking dulure awake dhewe ingkang mapan wonten ing Ngantru. Nduk Tina yo jumeneng sawetara nggonmu lenggah enggal dideke karena engko suwi-suwi anggone lungguh ngantuk. Cek panggah to? Asma lan jenenge? Heeh, panggah. Lah ingin iki Tina lho, Mas Kang. Agus sira sing. Ngono. Nggih. Ya Gus lah ngono. Nggih sakniki kan pun lanang. Dadi pindahe Agus. Jadi aku ki lek ngature lek awakmu pancen yo seneng jroning atu lek ditimbali karo Agus. Agus, ketriyen kan nggih ngoten to kalih panjenengan nika. Lek WA-WA-an aku karo awakmu mesti Agus ning endi. Nah, dadi sauri aku nderek buke ning pasar. Iki anu sing ngangkat apa iki jenenge kenekan iki apa? Ora. Maksudnya kowe dadi bose ngono. Aku ning nggone dinas perhubungane. Ki mung tetembangan sing disuwun saka dulure awake dhewe ya saka dalem ngantur imbang ana katresnanku. Niki saking sinten wau? Dulur Ngantru